karepku wis lemu Pedhot pasar kulon kalajengaken kembang rawe. Sekawan Kang Mas. Nggih. Bilih pedhot pasar kulon ingkang ngersakaken Cak Paidi menika katuraken kalian Mbak Ayu, kembang rawe katuraken kalian Mbak Siti. Kualik menika pedhot pasar kulon katuraken Mbak Siti, kembang rawe katuraken kalian Mbak Ayu. Nggih. Sindagane sawer sampun rawuh nggih menika alhamdulillah mugi-mugi nggih barokah wonten ing dalu punika. Ayo jalani padha antri. Iya. Oh nggih, sumindamane katur dhateng para rawuh monggo nggih lumaran kirang nggih mawon. Wonten ingkang sajake boten cekap panjenenganipun langsung kemawon menuju ke barat. Ngaten nggih, kersane nyaman panjenengan joget suka-suka wonten ing dalu punika. Ingkang kadherekaken kalian Seni Gajah Hesti Tompo. Nggih. Monggo Mas Dedi pamundutan katuraken sepindhah sesideman. Monggo kalih tembang kangen minangkani pamundutan saking Bapak Heri. Ugi wonten pedhot pasar mulut kembang rawe. Hesti Tompo monggo makarya. Bapak Parmi sekali lagi wonten sesi depan kejelas wonten Musik